Sampun dangu mboten panggih kali panjenengan. Sajaipun kula kok tambah kangen. Oh, nggih. Napa nggih, Mas? Leres, Mbak. Kula kangen, Mas, ya Allah. Kula kangen kali panjenengan. Kudune kowe iki seneng, kowe iki bangga. Saking kangene ngono lho, Mas. Ora sembarang wong lho iso dimiki karo kula saking kangene kalian jenengan ngono lho, Mas. Ya Allah. Kono lho kok e. Wah, jan. Selamat malam Pak Eko. Apa kabarnya baik? Baik, baik. Wilu jeng dalu Pak Eko. Wilu jeng dalu, Mas. Mengisor kula ngedak. Sebabe ternyata lurah Tanggung karo lurah Wates Laucu. Ayo re. Mbah Lurah Tanggung Pak Yahman. Asmane we Yahman. Apakah artinya Yahman? Yah kuwi saya anggone ngurusi babakan donya sawise kondur saking Mekah. Oh, saya kesel. Saya kesel. Man, man. Mantep ne atine ora bakal nyawer karo penyanyi kecuali Banci. Iya, soalnya Rabi Banci ki penak. Penake apa, Mas? Tuku siji entuk loro, Pak. Kok iso? Di samping entuk ibu ya entuk bapak. Oh iya, twin one, Mas ya. Iso dadi ibu kadang iso dadi bapak. Iya, iya. Luar biasa niki teng desa Ngentrong nggih. Nggih, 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 Mas. Kepala desane Bapak Samsuri. Samsudin. Samuji, Bapak Samuji. Pak Samuji Ngentrong hebat luar biasa. Pembangunannya maju pesat. Tetapi walaupun Ngentrong itu pembangunannya maju, listrik masuk desa. Tapi wong Ngentrong ini ki jek gunakno ting. Maksud ta, Mas? Apa iya ta, Mas? Angger esuk ning kali ting plewedhing ngono-ngono. Ora WC-ne apik-apik kamar mandine. Tapi hebat ini. Masyarakat kumpul dadi satu, warga kumpul dadi satu dalam rangka napa Pak Eko? Bersih desa. Bersih desa. Ngresiki jiwane, ngresiki atine lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memala, adoh saka sukerta caket tok ing kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan kabeh warga desa Ngentrong panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rejekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Amin. Sing utangi lali Allahumma. Amin. Wah, nek perkara utang amine bau anter. Nek bersih desa iki dalile apa, Mas? Anando fatu minal iman, Pak Eko. Nggih, nggih. Anando fatu minal iman. Anando fatu. Paham napa mboten sampean? Nggih. Anando fatu minal iman. Apa wong ngopo ngerti? Gun ngono kuwi, bendina adu pitik bake anando fatu minal iman. Lho, lho. Kowe aja ngenyek lho karo Pak Eko. Pak Eko ki omahe mangku masjid, Mas. Ngarepku kae masjid. Ngarepe Pak Eko kae masjid. Terus angger wayah dhuwur Pak Eko nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meski Pak Eko langsung budal. Ning ndi, Mas? Adu pitik. Ora teng masjid, teng masjid, teng masjid. Mek dinggih koleksi. Koleksi. Wong kesenengan ki member, Mas. Betul. Manuk. Enten. Enten. Wedhus, enten. Wedhus, enten. Ayam juga gitu. Ayam kesenengan. Sampai kali kula nggih seneng ayam, Pak. Oh, ya padha ta, Mas? Padha. Wah, hebat ngene ayam petuk ayam. Wah, awakmu apa? Aku seneng kewan sing buntute 5, Pak. Kewan nopo buntute kok 5 iki? Ora enak kewan buntute 5 iki ora enak. Ana kewan nopo buntute 5? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Ngeto sekolah ben pinter. Ora lho kewan sing buntute 5 apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Pengepul lo lele padane karo kowe. Ngongok senengane. Kula seneng pen-pen wedhus, Pak. Pekat penyakit masyarakat ngono kuwi. Salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama, kudu didoi. Iya, Mas, aku modelmu. Adohi wis ana. Warga Ngentrong dalu menika hebat, Pak Eko. Hebat guyub rukun antara pria dan wanita, bapak-bapak, ibu-ibu, Mas mesti badhe nyawer. Apa, Mas? Kok malah mutah-mutah. Apa?
Oke. Siap. Mengke diatur nih Mas. Siap. Yeah. Iki saka Kasih. Oh iya, saka Pak Kasih. Komplit dalu punika Pak Eko. Nggih. Warga masyarakat nek wis kelompok dadi siji lanang wedok ngeten iki sampean apa iso mbedakne ndi lanang di wedok? Iya lek kula ya genah iso to Mas. Bedane lanang karo wedok napa? Ya sing wedok biasane ngene iki nggih jilbab. Lah sing lanang? Sing lanang ya nggih sarung. Lah kalau wedok sarungan ke ya enek kudungan sarung. Ora mesti sampean. Wedok gawe rok nek lanang gawe celana. Lah wedok gawe celana ya enek. Lah mbake ya gawe celana. Lah piye nek bedane lanang karo wedok niki? Bedane lanang karo wedok kuwi nek pas ngompo sepeda, Pak. Ban mulih bane bocor wayah ngompo, kuwi mesti roh bedane. Kok iso, Mas? Nek lanang nek ngompo sepeda mesti ngene. Cin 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 cin. Enak. Kuwi nek lanang. Lanang. Nek wedok ora mungkin kene sing dijokne mesti kene. Cin cin cin. Iya. Lah nyapa wong wedok ora begagah ngene, Mas? Ora mungkin begagah, sebab e kecantol goblok kowe iki. Lah lek iki. Nek iki, oh niki gak mesti ya. Lek iki ngesakne, Pak. Lek ngompo? Nek ngompo niki ya gak tengah ya gak kene. Oh piye? Saka ngguri ngene to. Nek niki mboten ngompo tapi dikompo, Pak. Soale ana pentile. Ora ngono, ngene iki ngrepotne lho Pak Eko. Nggih. Ngesakne aku bar poso winginane wayah salat Idul Fitri. Heeh. Jejer karo jemaah lanang-lanang to. Senene. Kono lho, aja war aku. Wedok anoke. Bareng awer wong wedok seneni karo ibu-ibu. Rana lho iki lanang no. Akhire dheke golek sop dhewe. Ning ndi Mas? Mbah nek cedak galengan no ijen ngono ning dhuwitku. Bersih desa, Pak. Nggih. Bersih desa niku awake dhewe ngresiki atine ben duwe rasa syukur marang pangeran kan wis marai barokah karo rejeki. Lho iya ta. Wong sing gedheke rasa syukur bakal ditambah nikmate lan sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa adab utawa nampa bentu sing gedhe banget Pak Eko. Mulane tumrape bersih desa iki aja nganti ninggalne Sri. Sri iki apa Mas? Lho singkatan. Mboten kok Sri. Sri iki bojo kula. Mbok maksude Sri mboten senes Bu Sri niki mboten Sri kuwi Pak. Sri niku singkatan. SRI. SRI. S niku tegese syukur. Yeah. Wong bersih desa ki gedheke rasa syukur awit peparinging Gusti Kang Maha Kuwasa. Bener. Yeah. Nek wis gelem syukur R. Rukun. Oh iya. Masyarakat rukun karo tangga teparone aja nganti tukar padu, aja nganti gegeran nek wis rukun. Akhire I Pak. I apa Mas? Ikhlas ngiklaske bandane, ngiklaske rejekine, sedekah nyenengne warga masyarakat, akhire sebagai kabeh masyarakat terhibur. Oh iya iya. Nek wis ngocek istri aja lali Eko. Enak ya Mas. Seto. Iki kok jenenge Bu Sri karo Pak Eko to Mas? Lah iki jeneng apik lho, pasangan serasi, pasangan ideal sing gak tau neko-neko jauh dari gosip miring itu Pak Eko keluargane. Rungokno BTB. Mas Yuda wis ngerti lho. Lagi ngerti aku nek jenenge kok apik. Lurah kono gandeng karo sinden kene. Akeh lurah kono gendakan karo sinden kene. Akeh Pak Eko lho gak pernah konangan. Lambemu. Mboten maksude, mboten pernah enten gosip-gosip miring. Jeneng Eko mesti apik Mas ya. Nek wis Sri terus Eko. E K O E. Ekonomi warga pasti akan meningkat karena kehidupan semakin maju dan berkembang pesat. K kondusif keamanan ketertiban lingkungan pasti akan aman karena ekonominya sudah meningkat otomatis keamanan pencurian kecu maling dan lain sebagainya mesti ora enek. Oh iya. Oh ora lali nek wis ekonomi meningkat keamanan terjamin mesti bersih desa nanggap wayang karo dagelan. Aku nek Eko one ora kuwi Mas. One apa? Ora dadi nyalon wakil bupati. Wong aja iki wis mulaine lho Mas. Nggih. Tahun 2000 tahun 2024 2025 iki. Mulane kula kok sampe nyenggae ngaten niku nyemoni sampean ku ngelingno sampean. Sampean ku ditatah dadi dalang. Wis rasane kene-kene dari wakil bupati lho. Dadak ngenteni bondo ae, bondo entek nangis. Wis genti adu pitik, golek balen. Ya batinku iki merubah nasib. Merubah apa? Pengen
bersatu karo warga loh, memajukan Tulungagung rumangsaku loh. Sampean bersatu karo warga ini, sampean kedosan karo sindian karo Krawitan. Ngapa sebabnya? Sampean jadi wakil bupati, nasibe Krawitan karo sindian ini sopo? Biasanya saulan tanggapan ping 20 ping 30 bareng sampean jadi wakil bupati piro saulan tanggapane? Ya mbah ora dadi kok. Lho sampean ku jenenge orang mikirnya nasibe sindian karo yoga, Pak. Sik to, kok ngejak tukaran kok malah Pak Eko mbok seneni iki lho jadi aku, Mas. Kok iso anyel iki lho. Mergo nek ora mikirin nasibe koncone seniman iki lho. Lah sapa ngerti nek Pak Eko jadi bupati terus sing ngendang dadekno camat. Camat apa wong utile kaya ngono dadekno camat. Susuk wae sing dijaluk jenenge merubah nasib nggih ta nuwun sewu Pak Eko. Budi dayane manungsa ki ora bisa kuwawa ngungkuli garise Kang Maha Kuwasa. Karo meneh yo Mas, kegagalan itu adalah keberhasilan yang tertunda. Lah iki bener iki. Napa? Kegagalan iki keberhasilan yang tertunda. Kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Nek ngono saiki tak takon Pak. Iya. Ana maling. Kuwi begitu arep nyolong ternyata sing di omah sik melek. Oh. Akhirnya dene ra iso maling. Gagal. Oh. Gagal. Dadi sampean ngekei peluang kanggo malung gawe nyolong neh, Pak. Kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Ngono iku elek, sampean nuturi elek, Pak. Sampean ku dalang lho, Pak. Lho, kuwi peribahasa Indonesia kok. Lho nek salah aja digawe, Pak. Wah, sampean ki dalang. Lah kudune piye? Kegagalan itu adalah kesuksesan yang belum berhasil. Wow, kesuksesan yang lho, paham ora? Lah iya kegagalan kuwi kesuksesan yang tertunda. Ora tertunda Mas, tapi belum berhasil. Paham ora sampean? Paham, Mas. Padahal aku ngawur lho kaya manut wae kok. Lah kowe iki modelmu kaya tenanan kok. Mulane sampean iki netepi urip, Pak. Sampean kudu ngerti urip kuwi apa? Urip ki ya obah, ngene iki jenenge urip, Mas. Cah cilik ya ngerti nek urip kuwi obah. Urip kuwi ambekan. Kabeh sing urip ki mesti ambekan, Mas. Lah nek kowe iso mbukak kudu iso nutup, iso gelar kudu iso gulung. Apakah artinya urip? Nek pengin ngerti artine urip, sampean kudu iso goleki ana ngendi papane kayu gung susuwing angin karo banyu Perwitasari. Alah iki lho apa kok iso? Lha iki tak critakno sampean paham ora? Wong iki lek urung tau rabi yo ngene, Mas. Nggih. Ora tau wong ayu, urung tau roh, mongko wajah iki sing apa kawak ede golek gandengan golek pasangan ki mesti golek sing ayu dhisik. Ngono. Rabi kok golek sing ayu dhisik to, Pak? Wah, sampean iki piye rasa dicontoh. Ya kabeh wong golek bojo mesti pertama mesti ayu to, goblok? Ya ora. Lah wong nek golek bojo pertama apa? Urip. Loh. Golek bojo kok ayu-ayu nek ora urip apa arep rabi batang? Oh iya iki Mas. Sik to, mang ngomongne urip saiki bali urip. Nduk iki pancen gandeng rengkete, Pak. Jadi wong nek arep golek bojo pertama urip. Sing kedua mesti ayu. Ayu kedua. Baru urip mesti ayu. Baru urip mesti ayu. Ya ora. Lah baru urip terus wedok. Oh iya. Sampeyan urip rabi karo lanang apa pengen banci? Eh kok iki? Ora. Ora sih. Ngapa cewek-cewek ngoni to iki? Oh. Nah, sing ketelu mesti ayu, Pak. Nggih to. Dadi lek wong lanang kudu golek sing ayu. Sing urip, urip wedok, lha iki lagek terakhir, ayu. Kliru, Pak. Nek wis urip wedok waras. Ayuane gendeng sampean doyan. Doyan nek dikopyok ning kali sik api kaya sik. Lha bubuk kelakuane bojomu ngene iki lho, buntung to. Wong edan arep didusi iki lho. Ha kowe pertanyaanmu jenenge pertanyaan menjebak. Kowe iki padha karo menjatuhkan Pak Eko. Kamangka Pak Eko ning kene iki sebagai dalang, dalang iki tugase ngudal piwulang, piwulang kang luhur nek babakan cerita wayang, jeneng-jeneng wayang. Pak Eko iki lho gudange. Masa gudange, Mas. Ning nek Pak Eko masa tuwa, ning durung karuan omongane luwih apik timbangane sing nom. Lah takokne coba jeneng wayang sapa? Mesti Pak Eko mesti apal. Sampeyan ngerti jenenge wayang sampeyan, Pak? Ya ngerti no wong awake dalang kok. Aku ngene pakem kok. Oke. Saiki wayang apa sing gurine hurufe R? Pak Eko, Pak. 10 wae Pak rasa kakek. Sampeyan tak jago, Pak. Masalah Semar. Cici. Ya, betul, Semar. Semar, gurine R. Terus wes ya kuwi tok ya, Pak ya. Oh, ya Semar. Semar tok. Nek kowe gak ngerti aku paham, Mas. Mergo kowe ora dalang. Iya. Sampeyan dalang lho, Pak. Ngerti wayang lho. Lah ya Semar. Cici terus. Ya Semar tok kuwi lho. Ora ngerti neh. Sesuk ora sandalang.
Lah mbok kon apa? Blantik pitik wae lho akeh ngene. Nur Sarono wis Semar. Wayang sakutak iki sing huruf e R Semar tok. Siji iku Semar, Pak. Lah loro. Punta Dewa. Hehe, mengo, mengo. Oh. Ditutno Semar. Walah. Permadi. I. Ditutno Semar. Paham ora, Pak? Sampeyan, Pak? Ingah, ingi. Iki kok pinter to. Kok pinter, Mas. Pinter apa wong ngawur? Mas, aku suwun saya Pak terima. Pak Eko. Kula mboten terima Pak Eko. Pak terima sapa to? Pokoke jeneng Eko sutrimo iki lho. Kula mboten terima kula sebagai kanca sampean gandeng renteng pun pinten-pinten tahun kok disepelekno karo bocah ndek ingi sore. Pak Eko ki wis tuwa lho. Pak Eko ki wis sepuh ibarate asepe ampuh mulane kanggo bapak-bapak sing kagungan penyakit encok pegelin rematik letih lesu monggo wonten daleme Pak Eko kok kaya payahman to marane wong ki wong sepuh wong tuwa paling tidak we hormato kowe ki bayi cah nom dek ngisore wong tuwa ki pengalamane wis akeh paribasane mangane uyah wis akeh tinimbang kowe le ning durung karoan sing tuwa luwe apik timbangane sing nom Mas lho kok iso lho lho tenan tenane gonci sampean ngerti sengkuni iya nampo tuwa tuwek Punta Dewa nampo tuwa nom api ndi kelakuan sengkuni karena Punta Dewa oh iya Pak aku Punta Dewa lho sengkuni alah ora sengkuni matamu aku dinyek nyepelek nah aku lho Mas ngono wis sing mbok embok iki ya aja wayang kene Mas ning kehidupan sehari-hari ngene iki lho contone wingi ning warung mangan semangka ora mangan legi ora legi tuwek penom tuwek lan nah, nom sepet jeruk mau legi ora legi tuwa apa nom tuwa nek nom kecut dadi panganan apa wae iki pada intinya nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom rungokno ndul kupingmu gundul cengah panganan apa wae sing tuwa mesti enak timbangane sing enom niku wis pasti gedang roh ngerti lek sing enom sepet nah wis tuwek legi nah mulakno kabeh panganan kuwi lek wis tuwa mesti enak enak kula tak takon nggih oh. Sampeyan tau mangan jangan bung sik tapi iki anu maksud e iki ya ngene lho ajur sik ora aku tak takon tok iya ya tapi ya aja nyedak-nyedak langsan jeruk kae ya bi ya nek tuwa kuwi legi tapi nek enom kecut gedang nek tuwa legi nek enom ya sepet berarti panganan apa wae nek tuwa mesti luwe enak lah ya aku takon sampean wis tau mangan jangan bung pun Pak sampean nate Pak nate Pak nate iki pas kelan bung iki ngomong senengane sampean to Pak nggih jangan bung jangan bung gawene saka apa Pak saka pring pring nom apa pring tuwa nom bebe jangan bung gawene saka pring nom lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu lho aku bisa deh ini ngelunjak suwe-suwe ini karo wong tua suwe-suwe ini ngelunjak lho nyepeleknya aku lho Mas pe aku koyok ngene sampean lu ganteng aku disepeleknya perkara kemampuan durung karuan Pak Eko yang ngalahnya aku lho Pak Eko sumber daya manusia Pak Eko SDM-mu sepiro SDM-mu sepiro kwe-kwe lho matematika IPS apa saja Pak Eko menguasai ilmu pengetahuan umum bisa IPA sakit presiden Afrika Selatan aduh Pak Eko pengetahuan umum babku ya Perdana Menteri Korea aduh Pak Eko ya lek Presiden Republik Indonesia aku roh bu gubernur roh sing takok niku sapa Presiden Afrika Utara urung maca lek kuwi Presiden Korea Utara orang roh Perdana Menteri Brasil dong roh orang roh telek wedus roh strentil telek sapi tritong telek pitik lencung Perdana Menteri Korea ndak roh telek sapi retong telek wedus sentil telek pitik lencung tak takoni apa-apa ora ngerti pantesan pikirane mung telek tok aduh ya sampeyan dalang kok mikir telek to Pak pripun Pak sampean tak jago lah ya sing digulane sing penak-penak lho Mas pertanyaanmu ki aja sing angel lho nyapa takonmu mau lho piye Presiden Afrika Utara urung maca ora ngerti Mas ora ngerti Pak sampean Perdana Menteri Brasil alah penak mengurung roh telek pitik lencung telek wedus srentil telek kebu apa ku jenenge letong lho nek tak takoni telek mesti hafal dadi iki mikire ning pikirane iki mung telek tok iki lho sik tak iwangi Pak
sebabnya apa Pak Eko kok mikir masalah telek? Telek kae kena digunakne kanggo pupuk utawa rabuk. Rabuk kanggo ngrabuk tanduran, pari iso tukul pari, jagung iso tukul jagung, pari didadi beras, beras diolah iso dadi panganan apa wae. Contone iso dadi pecel, iso dadi bakso. Nek pecel karo bakso enak ndi? Nek pecel sebab aku wis tau mangan pecel, wis tau mangan bakso, iso bedakno rasane. Nek sate karo soto enak ndi? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan sate, wis tau mangan soto. Lah nek bakso karo telek enak ndi? Yo enak bakso. Sebab tau mangan. Bakso? Tau mangan tel. Sampean mung dipikir, Pak. Iya, mek tak pikir. Iki malah dibadok kok. Ngono iki mbok godhok apa mbok goreng? Godhok matamu lho. Sing mangan telek lho sapa? Lah kowe mau ditekoki kok iso. Aku iki nek sing batu teruske karo mlaku, Mas. Lho, yo ora iso no, Pak. Ngeruske karo mlaku mesakno krawitane no, Pak. Mosok usung-usung karo mlaku ngene iki. Tegese omong-omongan karo mlaku, karo mlaku, karo. Lah sindene? Sindene? Lah nggih sik karo sinden-sinden. Dijak mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku. Terus Pak Lurah mbok kon nonton usung-usung kursi ngene iku, Pak. Pripun, Pak? Dagelan loro padha kocluke. Maksudku ki karo awake dhewe guyon-guyon. Teng mriki mawon, teng mriki karo nanjakno besinden. Lah, ngaten lho, Pak. Ora paham Pak kok jam mlaku-mlaku rekreasi apa piye? Jeng manuhara. Jeng manuhara? Cocok-cocok. Badhe operasi saking Thailand. Pasuryanipun benten sak menika pun dadi wanita tos. Ah iya. Mosok ta, Mas? Iya. Mangga katuran jumeneng disepati mangga. Iya, sare-sare. Wee topel wong lakan golek monggo. Paning ki blanjo nopo gak yo pate beda. Asik. Jeng dalu jeng manuhara. Wilujeng dalu Bapak. Ah niki Mas gitu. Wah, dangu mboten panggih rumah kula. Nggih. Saya istimewa ngono. Matur semanuwun. Ah iya. Nek sing ra umum masaku Priayi Putri ki lek kaya panjenengan ki lek kon kasar karo kakung ngono ndak iso. Nggih, kula niki alusan. Wah, percaya-percaya niki. Nuwun pangapunten Diajeng Manuhara. Wanita ingkang sulistya ing warna bebasan kurang condro luweh warna prasasat widodari ingkang ijo wantah mboten sanes kejawi namung mian punika. Matur sembah nuwun panjenenganipun Kang Mas. Injih cantik bathuke nyelo cendani irunge mbangir lambene nyigar bokong. Apa enek lambe nyigar bokong? Nyibar nyigar jambe. Ya nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lak kaya Mas Yuda. Dalem diajeng. Mereka sinten? Lho, masuk kesupen. Mosok lali karaku. Juragan bakso beranak. Bakso ya bakso rasa karo keplak nih. Akemu iku lho loro gowo digedine. Kula Mbak Manuhara, Mas TB. Oh alah Mas TB, alhamdulillah. Ya Allah, sehat ya Mas? Sehat. Mas. Ndang kok yo kesek to iki. Mau alus sih. Lah kowe ora kalih jenengan yo ngene iki lho Mas. Nuwun pangapunten Mbak Manuhara, dangu mboten kepanggih kalian panjenengan pasuryanipun kawis dingar sumunar sangat prasasat menapa menika rembulan ing mangsa 15. Saestu panjenengan. Nuwun Mas Yuda, panjenengan nggih ngoten ganteng banget. Nggih, sembah nuwun sangat. Kepareng kula badhe lumengser kesanipun kanca kula ingkang anggah juli kula monggo. Sampun dangu mboten panggih kali panjenengan. Sajaipun kula kok tambah kangen. Oh, nggih. Napa nggih, Mas? Leres, Mbak. Kula kangen Mas, ya Allah. Kula kangen kali jenengan. Wis jelas iki, jelas. Kula kangen. Kula kangen kali jenengan. Piye, kowe iki lho nyapa? Kangen kula kangen ngono.
Kudune kowe iki seneng, kowe iki bangga. Saking kangene ngono lho, Mas. Ora sembarang wong lho iso dimiki karo kula saking kangene kalian jenengan ngono lho, Mas. Ya Allah. Kono lho kok astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Enten padasan iki. Arep nyapa golek padasan, arep wudu. Wong cengengesan. Aku ki saking kangene karo jeneng. Yo tangan kene lho. Kalau kangen yo kangen yo. Eh, kene, Dek, Dek. Kangen yo kangening iki asli barang iso mbok rogoh. Iki ngene wanita utama. Mosok asli. Asli wanita utama nak wan culane mohtama. Mosok iki asli, Mas. Asli, Mas. Delok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mas, dikira bedhok apa piye to, Mas? Ngono kuwi pelecehan lho, Mas TB kowe. Aja sewenang-wenang kowe karo wanita. Piye ngono kuwi? Kok rumangsamu kaya ganteng-ganteng kok dhewe, Mas. Ndasmu ya kaya neker kok. Ya ampun. Nyepelekne karo wong wedok kowe kuwi. Sewarek lan pantes payamanmu petok awakmu rondo gila. Cah wedok ambune solar tok. Apa yo mana sini senengane nggih banci yo. Banci. Teruske tetembangan nggih, Mas. Siap. Ya iki lagu-lagune akeh sing diaturne no. Heeh. Selek jeman wara iki aku ndak duwe apa kuwi ndak duwe keinginan untuk nembang apa. Beliaunya atau dia yang memilih lagu apa? Oh, kersane tembang apa? Mawar. Mbak menawi wonten pamundutan. Pundutan 1 2 dan Mas sebagainya rumah saku jenengan ndak pantes. Ndak pantes, oh, mboten pantes. Oh iya, alus-alusan gandrungan. Oh, alus. Gandrungan. Pantese tahlil niku. Wah, ya aja ngono to kok yo. Gandrungan yo. Nah. Oleh 1 2 terus Madiun ngawi niku ben. Kersane adik-adik. Dan mereka pamundutanipun apa? Nah penjenengan ya digantrung untuk mau gantrungan karo mau enten sing nyuwun podang kuning. Podang kuning nggih saged. Lah gantrungan ya ora podang kuning. Sing nganggep pelok mawon. Pelok mawon. Nggih. Ayo iki jam sekali. Kalau sing gawe kalau pamit aku ke Yapi kae. Wis Tawang, Mas. Wis. Nyeneng Tawang sampun apa dereng? Dereng. Ya be, ayo be. Jenengan, Mas. Aku. Gantrung. Kowe lho kon gandring lho. Pitik apa pitik gandring kok. Yen eng tawang. Suarane tadi gede sithik tadi. Sing wibawa. Nah, wibawa ngono lho, Mas. Yen eng tawang ngono lho. Yen eng tawang. Kurang gede sithik, kurang gede sithik ya, Mas. Heeh, kurang gede. Yen eng tawang. Kurang ya, Mas? Kurang. Sithik kas. Yen eng tawang. Ya malah ora pas. Kok biasa. Ono. Biasa. Panci. Biasa. Oh iya ki lho. Yen eng tawang. Ono lintang. Kaget aku jangkrik nyapa tau, Mas? Ngedeni kancane lah saking senenge ngono lho, Mas. Iya cah ayu aku ngenteni dirungrom Kang Mas opo. Wong sakmene mbane kok padha mirsani banci ya, Mas. Heeh, mergo kowe kan 75 gelem. Apa? Pasti disawer 75 ya gelem. Mungkin malah Mbah Lurah 20.000 kok. Sopo? Mbah Lurah. Tanggung batang. Kok ya ngerti nek banci ki sak awake tapi kok ya bangeten, Mbah, 20.000. Mare sing salah ku awakmu lho. Gak isa. Nek dandang ngene iki mesti senengane sweet. Apa wi? Swidak, Pak, swidak. Terus parek subuh mesti ponsel. Apa wi? Pon selangkung mawon buron. Mbok kira murahan gitu ya. Maaf. Ora to? Ora, Mas. Gratis. Malah nyanyot. Malah. Pak Eko puron gratis.
Pak Eko wis ya kepurunan kok piye to. Alah. Purun, Pak. Nembang to. Oh, nembang nggih. Oh iya. Tau. Garwaning pun Kakang ya ditirungno. Wong ayu garwanipun Kakang, wong manis, wong denok diblong. Injih Kang Mas. Wonten dawuh Kang Mas. Rino wengi atiku ora bisa lali karo kowe. Oh. Saestu. Tenan ing jero atiku. Ora jan. Ora ana wong liya kang bisa gawe seneng aku. Ora lo jane bojomu turunan kirik no babi. Kok jenggong ae bolak-balik. Upo. Ora lo malah kadek RT bojo malah mbok jotos si piye ta kowe iki. Bojo kaya gali tur pas aku. Ya aku ki saking ngaleme karo jenengan. Ya ning aja kaget-kagete aja bengok kaya ngono. Mbok sing oh. Nganggo iki lebih kowe. Iku tilanak kok iki. Sing ikune sing oh nopo iki? Lah ngono. Oh sing kaya ning ekene iki kae. Heeh. Apa pancen sliramu tresno marang pun Kakang diajeng? Rino wengi yo mung sliramu sing tak anti aku. Yes. Apa eneng kok ketoprak kok yes iki. Lah translate bahasa Inggris lho, Pak. Dadi sing wong luar ben paham ngene ya. Ben paham ngoten lho. Dadi ben iso internasional to, Pak. Internasional ketoprake. Bahasane Inggris e, bahasa Inggris. Upama kelakon aku dadi garwane. No. Apa kuwi moci? Ya apa? Aku kang yes. Kimoci. Ah, ya toh. Orang diapa-apa nemesi wis telas. Ki apa? Biasa lho kok sampe ah ah ah. Ya saking ngalemi suwi ora ketemu. Menjiwai kuwi jenenge. Marang mega engang. Koso. Kaya nang ketoprakan ora lho mbasmu ngelengo kalau ditutupi iki. Oh ya ben kaya ira-iraan Mas ya. Iya. Boten nek ngono kaya mek ngarep jan kaya ta madhep rono jan kaya bokong kethek lho jan. Iso kaya suster ya Mas. Heeh. Suster ngesot. Ah sakene wae. Apa wi? Kaya banser aku ngene. Oh, nah, marang mega engang koso iki manggono ae kok ning kene ae suntakon rasanku ra enak iki. Sontakon wartani dijak mlaku ratri mesti jelas nge mas konten dewasa mas. Kowe arep berbuat tidak senonoh kowe mesti. Kowe iku yo ketoprak apa ora? Pak Eko. Pripun? Pripun lho ngoten niku? Kula kok digendong ngarep niku lho. Kowe jelas ternoda kowe. Ora ning ngono, Mas. Ganjel. Alah. Oh alah nul nul yae nul. Mbok eling kowe iku sunat biyen sing ngeterne aku. iki wedok lho kok iso. Wedok apa? Kabeh nek sunat umume mlumah ngene yo. Heeh. Dene sunat bareng ngurep ngene lho. Lah terus bidane nek goleki langsung ditarik. Wah, terus nek kowe wong wedok kok sunat iki. Dadi sampean sing ngono. Sontakon. Sontakon. Sae suarane. Ki ambekane sapa to iki? Niki lho, Pak. Bebe. Ambekan kaya ula. Kowe napas tak butuh. Tane. Ora tinggi kok ora sampe tok ning. Ayo. Re. Iki lho oh, kepang. Pengapesane kene. Demen. Masak nek didemek.
biasanya nggon kene. Banci banci janji janji ya. Janji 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 ampekane sapa. Ora bre kok. Ora bre kok glegeken. So madetre sing tas eng so lak gelem nyoro tenan no jeng manung arep apik Pak ripun. Pokok jadi ganggu. Nimas, nimas ingsun prasopo sinaksena bumi langit. Monggo diajeng. Pun dawaken napa Pak? Nggih langgam no, sak langgame. Ya ning tawang. Ya ning tawang nggih. Oke, oke, oke. Mangga, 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 mangga. Buka. Bye.
Pak Eko. Nggih, matur sembah nuwun jeng manuhara. Nggih, Mbak Bile wonten pamundhutan malih. Nggih dipun lanjut. Nggih. Wah, jantes. Sampun nggih. Nggih. Matur suwun. Mas, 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 aja tiplero. Plero, plero. Mas, mas, aja dipayo. Bawa, bawa. Budaya dan jan sindene Pak Eko yang suguhne ndayuh kok pantes nang rumah saku. Rumah saku yo pilihan kabeh tenan pokoke jan. Kimplah kimplah kaya duduh gule. Nan pokoke. Lha jeng dalu Mbak Wawa. Nggih, jeng dalu Mas TV. Wah, sawang Wawa. Nggih. Apa kabar? Alhamdulillah waras, Pak. Luar biasa Pak Eko sindene sampeyane. Niki enten pundutan saka kanca-kanca panitia, Mas. Oh, nggih. Mediun Ngawi. Oh, nggih. Uga Pak Marji Guru. Pak Marji Guru bolo dhewe niku. Ha iya, Pak Uceng kala wau nggih anu ngersakne. Nggih, Pak Uceng. Sepira Mas nadane, Mas? Iya, benten, benten. Nggih, duwe. Ya, nggih. Ya, Mbak mawon nggih. Putih, Mbak. Ya, Mbak mawon kersane pendek nggih. Ya, Mbak. Ben ngerti suarane Mbak Wawa sing asli. Sepira? Yen aku kangen. Sip, sip, sip. Kangen karo Medion Ngawi, Pak. Jan gorek dhe wawai. Iya, nembang Medion Ngawi jan urip tenan. Sawah urip, gweter suasana iso horek sintrun ketok piye ngono. Diteruske. Mangga, cintaku sekonyong-konyong koder. Karo kowe cah ayu sing bakul lemper. Lemper mutan. Iwang, iwang, iwang. Sing turan dilalek. Iki ana pundutan, Mas. Nggih, kersane dipun layani Gendhuk Iwang. Mas Amin, ya karo sapa mau ngesake. Terima kasih nggih. Satru 2. Satru 2. Gendhuk Iwang, aja nganti ngisin-ngisini Rama ya. Nggih. Gendhuk Iwang. Rama Yadi. Iki sing dikersane satru 2, Nduk. Ah iya. Ladiane dipanese. Coba coba di. Coba karo mas-mas iki coba njaluk on. Wis tak pupuk wini katresnanku kanggo awakmu dongaku duka lamu urip aya kanggo senengku. Bon bon cekap cekap nduk nduk cekap nduk mbon sae sae nggih sae to Pak Eko sae nggih di langsung mawon nggih Pak Eko daripada mangke ditunggoni kalih rencang-rencang mboten kepenak langsung mawon Dik monggo monggo siap siap Bo ini katresnan
geter swasana iso ketok urip tak orek nene. Satu dua lek ditembangke iwang. Iwang. Entek pokoke penyanyi-penyanyi liyane mingkup kabeh sak enek-eneke wong. Ayo. Iwang. Iki anu sawetara. Anip, Anip, Mia. Mia karo Anip. Almira. Almira. Almira saya, Pak. Mia keluar Almira. Almira mawon. Ya, mboten. Waya esuk jagone wis padha kluru. Surya cuma ing sisih wetan berkai. Seputane tembang lawas Mas. Nggih. Doangu niku sepote tembang lawas e. Wayah esuk niki doangu mboten tiyane. Jaguk kluruk. Ki diaturake pundutan kodang kuning. Kodang kuning kala wau kathah ingkang ngersakaken. Bapak-bapak wonten warung-warung niku wis. Mosok do ngrasani. Do ngrasani pokoke. Kodang kuning, kodang kuning. Ayo diaturake. Ya, nggih. Dites rumin nggih, Pak nggih. Iya no. Gendok Amira aku coba njaluk suaramu nah, asih cilik sing ora tau ngerti iki. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Cilik tapi mentes. Cilik tapi mentes. Suarane gede kok. Alah raknek dianggap sepele. Pancen ya sindene Pak Eko pilihan kabeh lho. Lah sapa to sing ra roh. Mentes mentes. Ngaten to Pak Eko? Nggih, Mas. Diaturne nggih Pak Eko daripada mangke dipun tenggo. Bungkus, bungkus, bungkus. Siap, bungkus, bungkus. Ya, ya. Mangga, mangga. Hey!
Sucipto. Pak Eko. Niki. Pak Eko, Pak Eko. Nggih, pripun-pripun. Alah, niki anggenipun suka mari suka kok sajak mbun. Sawetawis dangu. Sawetawis dangu, Pak. Ngelek keladuk malah mboten prayoga. Alah, keladuk malah kurang duga mboten. Tawon niku ana entupe lakon wonten bacute. Napa-napa menika nek kedangon mboten sekeca, Pak Eko. Bakenipun mugi-mugi sak pungkuripun pahargan menika Bapak Kepala Desa, Bapak Samuji, Samuji. Sak wargane Kaliso ing Sambekala ora ana alangan sawiji apa. Amin. Kula panjenengan mbok bilih wonten kalepatan nyuwun agunge sesa samudra pangaksama. Ha iya, Pak Eko. Nggih. Saulah sok kapan-kapan panggih malih nggih, Mas. Siap, monggo. Terima kasih, sukses lancar segalanya, Mas. Siap, nggih, Pak Eko, monggo.